Monggo yang sampun pikantuk kakurmatan sampur keaturan tindak ing sasana pagelaran langen tayub campur sari Jati Indah ADS Audi. Terminal Blitar kaya-kaya nguntapake kudaku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet nyadalan besarapan perut mlaku alon-alon kumrengeng swara mesin kaya kebrungu banter ngajak rerikatan ing pundakmu aku sandang ates ditenes rasane ngetias ning dalan-dalan kowe ngelus-ngelus rambut iki alas perhatian komiter minangka saksine lakonku lan kowe hangat rasa tresnaku kaya nalika paras pipiku monggo ingkang Monggo. sampur katinggal dunia Serkan Ibu Waranggono buatan Ibu Nur Nadin Bu Mas Topo saking Pulau Tondo Munut Pak Dibero Buasi Bintang Kawedar ini kasih yuk sumirat kuning seminar sarya sore ing terminal Blitar kaya-kaya nguntapake kudaku karo kowe menyang Banyuwangi gremet-gremet nyadalan besarapan perut mlaku alon-alon kumrenggenging swara mesin saya kebrungu banter ngajak rerikatan ing pundakmu aku sandang ates sites rasane nyas ing sabulan kowe ngelus-ngelus rambut iki alas perhatian komiter minangka saksine lakonku lan kowe saarep pipiku
atur gending menika Tresno bojone wong. Mas Tris bakul kayu, Bu Maryani, Mas Toko. Mbak Kasun Tapan Kedungwaru. Mbak Nur Widianto. Kak